Pokoknya yang muring-muring 7 dina 7 tahun. Ya mur, ana kose-ngoseku kowe terus ngolah ngono kuwi ae. Kose-ngoseku ya boberno. Tak selekno Mas, dereng. Allahu Akbar. Kose-ngoseng Mas. Panas, Lin. Damput. Rasane piye ra ya dijajal iki pokon kayak kecap dadi ngene mekater. Wis guys. Buya wis ora. Lho piye jenengan dereng bumbu ini dereng ya. Pokon ngoten. Nara wis. Iki bumbune bawang, brambang, tumbar, kencur, miring. Ini kita kasih kara, guys. Kalau muka-muka pembunuh ayam. Ora timbok aku rono ndere ngomong bocah. Pembunuh berdarah. Dingin. Aku berkata niku titik paling berharga di dunia dan di akhirat. Oke, belum. Iki jangane Rafa, guys. Ora Rafa ya dipangan sapa ayo oleh. Sing doyan. Itu kan gak enek lomboke ya, Mak. Sebentar. Ini mau murel. Kayak ini mah campur bur jopoe tak. Oh ini telek ditung doyan kok. Nek nang kene. Tapi dia pintar masak bisa. Bumbu bojone. Kan nunggu Dik Danis kok. Dik Danis. Aku cangkemku tengok kayak ngene. Spontan nih, guys. Engko ora sembuh. Semua aku dhewe kok ora bojomu. Tapi bojomu titip cemburunan ora, Mbak? Ya delok-delok. Delok ya. Heeh. Kayak ndek ngono kuwi kan depan ngono kuwi bojomu langsung cemburu. Mboten nek ngoten niku apa ya Mas Siti cemburune. Cemburu iki gak pernah semono lho, Mbak. Oh, mboten nek bab guyon apa ngono ki wonge gak ngono. Lha nek kecuali umpamane dengan ketok dengan digoncekno motor. Oh, ngono. Ngoten niku. Berhubung ketok ngono. Iya, ngoten niku. Langsung ketok nang motor niku. Nek ketok nang motor, nek trimo kabar-kabar burung ngono ki. Ketok yo mboten lha wong kula yo jute yo ora tau ngono ngene, mak jute yo iya lah. Jute yo gak tau kejadian nek bojoku cemburu ngono ki yo gak wong tarai aku ki wong iki yo gak tau nanti-nanti. Mbok riyen jenengan mbok metu nang pasar mbok apa ngono mak. Karena aku anak gaul, biarpun jelek sekali keluar. Nek kula kan manis keluar. Nek kula kan mboten nate ngoten niku. Iya, Mbak. Dawang kilo yo mak yo itu gawean nang kene ngene iki lho yo. Jute iki yo cara saumpamane kan wonge yo iso ndelok leh keseharianku. Lah mbok piye wong menyebar nang HP. Syuting terus. Lah iya. Mbok saiki lho gak pateo. Napa? Tapi nek gregetan mending ngene. Wes sampe nek kebenan mbak aku nek golek nang golek mending. Iya, mak. Ora ndandek kae mending nom. Lah wis tuwek masa ngoten, Pak. Aura-aura wajahku ki jek payu. Tapi nganu mak, biasane puber kedua niku ada. Aduh bongkok kowe aja ngono. Biasane umur 50-an. Bongkok iku mati awak babat jablek. Biasane ngoten puber kedua. Ngono. Heeh. Ya nek menawa. Oh, Mbak. Anak gede, mikir aku ndek kaya ditinggal purik bojoku aku. Ora mikir enggak. Mantap. Rafain dulu anu iso ngono. Lalu kita sarapan. Cus.
Yono yo cek ora anu guys, lho guys jangan guys, terus guys. Dewi to barangnya iki jangan bobor. Ayo mampir ngulik Damis guys. Jangan kok opo-opo enek iki mau yo Mbak yo oblok-oblok eneng, oblok-oblok apa jenenge Mbak bakso yo eneng. Oblok-oblok neng apa Mbak Mur? Apa acar bandeng. Acar bandeng. Asem. Jangan asem. Wis iki saiki sambel kecap. Sambal pecel. Sambel pecel. Yuk Ger sarapan ya. Lancar nah. Lancar itu. Banyu panas Mbak api. Ndek mau nyampur banyu panas iki. Wis guys. Wis mateng ya Mbak iki. Pon. Wis ya. Jadi banyu aja suwe-suwe. Iya ya marai anu guys kena gisine wis. Terus jangan iki yo gak kena diinget Mbak. Yo satu kali saja. Sudah selesai guys. Yuk sarapan. Kita eksekusi makan. Ger sarapan nih Ger iki. Pecel lho, pecel. Nasi pecel. Guys. Guys. Ini ya, sarapan ya. Yang gede Damis. Ayo, ini. Mantap ih. Sarapan guys. Rupanya sing putih tak kenal. Jangan siap-siap ini. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fil ambil dulu kok Mbak. Ya iya. Ora kan anu lemon jeruk iki meranjang anu godhong jeruk iki. Jeruk iki meranjang. Oh enggak. Oh enggak mana? Upel sini. Pecel. Ini Mbak. Mbak sambelnya gak pedes loh. Sambelnya enak. Dadi yo ngoten niku mak sambelku. Gak pedes. Enggak, gak tetap. Tembus. Sarapan. Kesana pecel enak. Berapa Mbak? Acar bandeng. Acar bandeng enak. Karet milih. Terus apa? Jamsem. Panas. Iya, Pesu. Marai yo. Mak biasane ojo mbah-mbah Sarapan. mpun apa-apa. Iki bareng. Prai sekolah nih guys. Kamu jangan apa? Sing kangkung Yo, goreng ndok. Karo apa? lagi untuk kangkung ini belanja Mbak. Nggih kadang anu mak sing esuk niku kadang uga maksudnya uga tak masak langsung kan terus tak nggo sesuk ngono tak nganu sematane sing masakan. Tak nggo sesuk. Kadang sore Ke belanja. Ambil sambel enak. Anu tuh niku gak pedes. Nah, udah bilang gak jeruk Mbak. Ini kok nggak sudah sih?
Tenang yuk. Mantap. Terus sambelin ah. Iya. Nek prei iki yang biasa. Gak ngerti masak. Gak tubrang ngono kae prei. Gak prei ndang tuku sarapan ndang wis. Sekolah terusan. Bukan sekolah. Udah ora jaga ge masak. Nggih. Padahal wis sampai 11 mana lagi. Janji. Lah mergo wetenge wareg ta. Kalau mikir masak, aku nek slesu lagi masak neh. Mbak Nur masak neh. Mangan kadang masak apa sik enak. Sambel apa yo sik enak. Wong kita pangan-pangan dhewe ya. Apa tiba cangkem apa tiba apa? Ora wis. Sing mangan iki jape ora mangan iki. Kok nek eneng yo dilepek. Aku mah tahu ya. Masuk. Mau wali kan itu. Ini. Iki jenenge kerupuk pecel. Roh dhewe barange. Yo ngene kerupuk pecel. Rasa tuku. Ini sambelnya legi ya. Leginya tenanan. Ini buat ciri khas ini ya, Mbak ya. Itu kan kunci. Kau untuk yang anu cumi ruwet. Aku nek arane glepung kuwi ketoke glepung koyo kawak-kawak ya, Mbak ya. Glepung lombok. Anu nih. Koyo tengik ngono glepunge ya. Napa pabrik sik yo. Ayo. Beras-beras kawak ngono ya. Terus piring itu gawe piring yo koyo mampu apok-apok ngono. Nggih, Mak. Nek rojolan niku paling anu, Mak. Meh anu paling meh es payu paling menawa nek pas awake dhewe gawe ini. Nek maten yo Mama, aku capeknya mau ambil. Apa yang mau diambil? kerupuk kucing. Mama, apa yang Ambil. mau dua? Iya, ambil. Ambil aku tak gawe video. Mama, iya mau lihat ayamnya apa lagi? Wes, tak anu. Enggak gue Bali nah yo. Harap bakku. Ya ampun nih. Sambelnya anu Mbak, sambel lineh, tambah lombok. Kasa kayak gula, tambah lombok mbek uyah. Sambel legi. Tambah kencur kurang. Jawa meler-meler. Nek wong kene iki pecel iki selera sing rada pedes.
kelerane Wartono. Ya lupa enak. Mulai panas. Ya Allah. Ora garing. Ya Allah, warak nyer, Masya Allah. Just ya Allah Gusti, apa mana nih kok pulai kok leren ngamuk sih. Mureng-mureng aku nggak pokoknya titikku angger urung menemok nopo wis pokoknya. Suwe doan. Ini enggak video kehapus. Pokoknya kudu emosi ya. Apa gara-gara darahku iki pemunda apa mbak? Badok Pak sapi terus gitu tapi jenengane ketoke masuk ketoke mureng-mureng ngopo niku kok gak jadi darah tinggi mak ya 120 iki. 110 mbak 140 aku sendiri 130 ya no. Pas 120. Ngger Pak Bambang ya 120, Mbak Lina ya 120. Ayo mak Gak tau waki gak tau. Bengak-bengok sing apa ya? Berarti gak di darah tinggi. Yo ki mau penyakit dik. Pedes enak ya, Mbak. Sambel iki wong nek nang njaba identik sabun iki apa sambel ising. Sapa iki? Jaki. Mboten. Apa namanya liwat? Karane. Akhirnya mau liwat mak niku tak tutup kuwi ini. Gak kon ngono lagi. Arep buak kowe cici arep buak. Kang anjek rene lomba kamar mandi. Tak tutup kok mbang. Arep buak. Kok duwene iki kok. Kok mandi mangan kok aleng-aleng. Kok benek ya? Mugri ora peta. Omah kula napa tak gendong ini, Mbak. Mbak Nara. Tak Terus niku aja bangun. Ora gendong jembar. Pawon. Kene RC Ipen Jemper. Kan semper. Malah ra mulih. Iki kok tak tok lelot, iki tak kayak mburi kabeh, Mbak. Ya. Terus ini juga ada ruangan apa kuwi? Bu. Wis aku yo tak bongkar. Bongkar ora ya? Maksudnya tak ngurus ruang makan tok ngono lho. Oh. Ana kamar mandi atur ono. Lawang diciciki. Iya, enak. Kok dia masak? Masak gurih ya? Ini kan tinggal ruang mantok ono. Ya. Iya. Lan gone Mbak Narki wong kuwi, Mbak. Rumah piro kuwi? Mang lho emang. Ya yo. Aku tak genjong rene. Kono ki anggere tak kon bangun Arifin nenek mobil nenek apa tak kon kayak kono tak kon gawe pendopo. Karepku. Maksudnya nek kanca-kancane nek acara apa ki uga gembrunjung ngono lho Mbak, maksudnya duwe nggon sing tinggo omong-omong mek kancane ngono lho Mbak. Karep Pak maksudnya uga nang jero omah biasa iki ya koyo pendopo iki lho dadi iki suasanane ben nenggok kono iki suasana nek omahe Arifin ki suasanane piye ya Mbak? Kene iki kamar, kene kamar, kene kamar. Ruang tamu niki mau sak imit to. Ruang tamu iki sak imit to. Engko berpapasan dengan wong teko kamar.
maksud iki. Iku udah buka kamar urung langsung. Lah nek tiket nang jopo kok jarene tamu ora tau tiket ning jero, padahal ning jero ki sumpek. Anjir wis tak gawe pendapan ngono kan, pendopong terus enek kamar, terus enek nggo masak-masak ngono lah Mbak ya. Mobil digawa rono. Sing tak sepoi koyo nggone Mak Soimah. Ya ora Mak Soimah tok, aku ki delok film delok ku lho Mbak, delok aku main film-film ki enek pendopone ngono kuwi aku seneng. Bisa gini pano. Hah? Gini pano. Kenapa? Daya dekne gini pano. Jadine nek penjagane aku seneng. Arepku ngono. Tapi Arifin ki nek uga karepe dhewe emoh ditata wong. Oke gone Lina arep dikenteni gak apa-apa. Lina penduwe mbak kok. Nang Lina ya. Paksa model aku ki kon. Aku emoh anakku tak menawar awar dulure ki mbah. Aku emoh Maksudnya ngene lho, Mak. Sedesa merah tapi ojo jejer. Sampamane ngono. Maksudnya ngene lho, paling ora nek umpamane cedak, cara padha sak desa merah lah, sing penting ojo jejer. Aku nek jejer kuwi gak seneng aku. Ruwet. Tenan aku gak dicita-cita mbak anakku dan tak cedakno karo Minggu Lina moh. Kowe ngatur wong tuwek mbok kongkon Lina kene emoh aku. Gak seneng aku. Mana Kok pulang sudah? Awara ki maksudnya ki aja jejer ki. Seneng aku. Enak diwin-diwin sing makan. apa ngubris apa jengking ya rebuya. Kental lara. Kembali bangun. Oh, cikan. Aku seneng sing aduh dulur, maksudnya ora aduh-aduh nemen ya Mbak ya. Mari luwak Nenek iki pengen minum. pengen mencetukan ning keluargane iki di dulur sing deret-deret koyo kula baraki ngono kuwi. Kak, Jadi pengen ngono. pikirannya ben mekar. Ngawar duluri pada mambu taek, Enggak batas. cedak mambu taek, nek Kalau adoh ki ini. mambu wangi. Aku pengen ngono kok. Wis. Enak tau. Maksudnya adoh gak adoh nemen-nemen. Betul. Enggak romo iki kan wis cocok. Kalau ini mana? Enggak merah oke. Ya adoh tapi ya becek mambu. Anggek iku sing kuwi tak kongkon aku dene. Lina yo ora gelem. Nek Pak iki karek. Pak iki karek. Nah, iki aku seneng kok yang Mbak Romo kono. Wis, kenal mama. Tak pameri. Ya pengen kok nomai Lina tak pameri. Berdasarkan pengalamanku yo ngono, Mak. Iya, Ojo jejer. kan. Ambil dulu deh tukaran. Masih kayak dulu lho, Mbak. Pak akrab-akrab mbek dulur. Kan dulur itu padahal yo Mbak Mur. Kasih tak dulur tak ora. Aduh, nek tukaran ya tukaran nang mboyak. Arep mboyak. Nek pikiran masih ada ndak ora petek benine raine, Mbak. Lah nek edak apa metu kok apa jenenge kok pintu wis wong kuwi. Iku mangan, ibaratnya gak dadi kei ya digodhog dhewe. Padahal ki ya mbok piye, upamane enek apa kok gak anu mesti ki nek bijian iki ngono kuwi ya. Yo ra ketang dulur ki ya tetep ngono. Kene gak dagagi-gagi ketok kok sithik arep reweh-reweh piye upamane iki tembung ngono. Nek adoh kan dari jarak perang meter ngono kan ora pateko ya, Mbak. Ya yo maksudnya ngono.
Umpama merah lah tapi ojo jejer. umpamane Arifin ning kono, Ina ning pasar mungkin serondo adoh, rondo adoh. Sing tak arepno ngono, aku gak seneng edak. Ambil prinsip dhewe-dhewe kok ger kon padha. Wong duwe pedoman dhewe-dhewe. Sing penting seger waras. Jono sengkarane dak rezekine jono kene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.